Asik. Kekasihku asale saka telo ikut tambane apa masalah Yo. Pak ndase kok kaya ngono mesti lho kowe ganggu Lah kowe apa teko ngono kok iso teko gethuk iki lho. buat apa susah buat apa susah lebih baik kita bergembira kekasihku Iki lho. Kleru kekasihku apa yang kau inginkan lho. kerjamu hanya